Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tiba saatnya di puncak acara, yaitu Al-Mau'idatul Hasanah yang akan disampaikan oleh Romo Kiai Haji Samsuri dari Ngaringan. Kepada beliau disilahkan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak semangat koyok nyonggo utang. Apa donde utang? Sing semangat ora iso ndang nyaur. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Nek wong wedok-wedok tok mau dolanang do ning ndi? Lho ning sawah nek yo tanggal abang kok yo melu prei. Apa keluhan ki wong wedok tok ngono apa piye? Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Sagunging para rawuh langgung-langgung dumateng para alim, para ulama, para kiai, para bini sepuh saha sesepuh langgung-langgung dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdullah Mustafa ingkang tansah kula ta'dhimi, Romo Kiai Adnan ingkang kula ta'dhimi, Romo Kiai Haji Adnan, Romo Kiai Haji Muhtadi ingkang kula ta'dhimi, sedaya kiai ingkang sami rawuh ingkang tansah kula takdimaken, sedaya haji hajah mriki kathah hajah nggih. Alhamdulillah ingkang tansah kula mulyakaken, sagunging para pangemban-pangembating praja sipil punapa dene militer, langkung-langkung jajaran pemerintahan desa Kluwan, Bapak Kepala Desa, Bapak Sekretaris Desa rawuh niki. Ngono kuwi kok Pak Carik diingin godho-godho bareng acarane mulai ndelik. Allahumma sholli ala Muhammad. Mbok menawi enten acara ingkang mendadak nggih. Sedaya jajaran pemerintahan Desa Kluwan, Bapak Kepala Desa yang baru nggih, ingkang baru dipun lantik, dan jajaran perangkat desa Kluwan ingkang tansah wicaksana ing budi. Hadirin wal hadirat, warga Nahdiyin Desa Kluwan, Kecamatan Penawangan, Kabupaten Grobogan,
ingkang tansah winengku ing suka basuki kasugengan. Monggo sareng-sareng muji syukur rumiyin maring Allah Subhanahu wa taala kanthi bilisan alhamdulillahi rabb. Sing mburi dhewe ora muni apa mergae gek enek jaminane apa piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Enten mulane disokong ben jaminane akeh. Alhamdulillah. Baleni neh sing mburi urung kompak. Muga-muga nikmate dhewe ditambah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dinten sonten punika kita sedaya nderek. Kula sing kok ngaringan we tekan kene kok mosok sing wong kene do rasa-rasa. Nggih ta nggih? Nggih napa mboten? Kudu semangat. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita sami dinten sonten menika kita sareng-sareng nderek ngaji, nderek napa niku nyengkuyung acarane khol inggih simbah Raden Rangga Wijaya inggih Rangga Jati inggih Ki Ageng Cetha. Kita sami menika ngarep-ngarep kecipratan karomah saha barokahipun simbah Raden Rangga Wijaya. Muga-muga kecipratan nggih. Amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Yakin hakul yakin simbah Rangga Jati inggih Rangga Wijaya inggih Mbah Cetha nek wong kene ngarani asli keturunan saking Kadilangu inggih ingkang sinuwun Kanjeng Sunan Kalijaga sampun disahaken saking mrika sampun napa niku diproses dadi teng mriki eyang Raden Rangga Jati utawi Rangga Wijaya resmi saestu-estu leres min jumlatil auliyaillah keturunanipun eyang Raden Sahid inggih Sunan Kalijaga. Sing gelem teka alhamdulillah. Muga-muga barokahe gedhe, sawahe tandurane apik-apik, iso tuku sawah sing akeh, sawah sing ngombu, omahe apik, seger waras, tumpakane mobil Fortune. Alhamdulillah. Sing gak teka ora usah mok paido. Sampean dipaido yolah ora apa-apa, sing penting nawaitu bismillah hormat kalih eyang Rangga Wijaya inggih Raden Rangga Jati inggih Ki Ageng Cetha. Insyaallah awake dhewe sore iki dicatet kalih malaikat angsal rahmatipun Allah, angsal kecipratan karomah saha barokahipun waline Gusti Allah inggih eyang Raden Rangga Wijaya. Amin Allahumma amin. Senajan awake dhewe iki akeh dosa, nggih napa mboten? Kabeh awake dhewe menungso kuwi akeh dosa. Muga-muga kita sami sore niki dugi mriki iso rumangsa, aja rumangsa iso. Senajan awake dhewe akeh dosa, awake dhewe nyedak karo waline Gusti Allah inggih eyang Raden Rangga Wijaya. Muga-muga angsal ridho kalih Gusti Allah besok dilebetno swarga. Amin Allahumma amin. Ingkang angka kalih sholawat ma'as salam kita sedaya mugi katur kagem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kanthi
awake dhewe cinta dateng Kanjeng Nabi, awake dhewe dipun daku umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Seneng cedak karo kiai, langkung-langkung Pak Yai Adnan, Pak Yai Abdullah Mustafa. Santri sing seneng cedak karo kiai, cedak karo para wali, insyaallah atine adoh saka penyakit iri lan dengki. Amin Allahumma. Muga-muga santri keluwan Nahdiyin, warga Nahdiyin keluwan saestu saged nglampahi napa sunah-sunahipun Kanjeng Nabi. Kita sami dipun daku umate Kanjeng Nabi, besok mlebet swarganipun Allah sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi. Amin amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang minulya, suwe apa sedelok? Wis jam 3 ya. Dadi mekaten, kula teng mriki mboten badhe ndalil niku mboten. Mergae enten Pak Yai Haji Abdullah Mustafa, kula wedi kitabe pirang-pirang lemari. Kitab kuning kabeh, lah kula kitabe putih niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula nggur pengin nerusaken napa niku tapak tilasipun Eyang Rangga Jati inggih Raden Rangga Wijaya inggih Simbah Ki Ageng Cetha. Para rawuh sedaya ingkang minulya, jaman kewalian, jaman wali mbiyen, amit nyun sewu, nek nuturi umat niku mboten muluk-muluk kaya jaman saiki. Nggih? Sithik-sithik ngetokno dalil qala Allahu taala, qala Allahu, mboten jaman sengen. Mergae napa? Konsepe Wali Songo menika konsep sing sederhana agar supaya gampang diterima oleh umat Islam pada zaman dahulu hingga sekarang. Jadi konsepnya disederhana nek bahasane Arab ulil albab ngono kae lho. Jadi ora kok Wali Songo ki goblok niku mboten. Aja peh sampean kitabe pirang-pirang lemari, ngalim kitab, ngalim Quran, nganggep Wali Songo goblok. Ampun. Wali Songo menika wali gak ana sing goblok, Pak. Bu. Wali gubernur iku apa iku wali kotae goblok apa pinter? Pinter wong dipilih kok ora pinter. Nggih napa mboten? Wali Songo ya pinter sing milih Gusti Allah. Minimal wali murid. Goblok apa pinter wali murid itu? Nek dari sisi pelajaran memang goblok. Wong tambah loro tambah loro ya loro wae kan ngono jawabe. Ning gobloke wali murid iso nyekolahno anake sarjana, iso mondokno anake hafidhah Quran. Berarti bodone wali murid kuwi pinter-pintere cah saiki. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Bapak ibumu lek apa iku ngurengi sawah nang gegere nganti meling-meling kaya akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi sak bodo-bodone wong tuwa iki sak pinter-pintere awake dhewe iso nyekolahno, iso mondokno, iso ngafidno, iso ngafidhahno. Pramila ora ana wali bodoh, ora ana. Wali dipilih karo Gusti Allah nek waline Gusti Allah. Wong wali murid kowe pinter ngono kok iso ngingoni anak 6 wis saged. Nggih napa mboten? Ngono jape tambah 3 omonge. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih napa mboten, Bu? Anak 6 nyatane iso kelambenan kabeh, iso mangan kabeh. Lho para juara. Nggih napa mboten? Wali paling cendhek iku. Mulane wali iki pinter kabeh, ora ana sing goblok. Cuman zaman Wali Songo disimpelno, disederhanakno bahasane Arab. Napa niku? Ulil albab. Dadi wong ben iso nampa. Contoh, tawon
munine pripun ngono nggih kuwi rak sing ngrungokno gak beriman niku nek sing ngrungokno beriman kuwi Allah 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 lho wiridan tak omongi mulane ilere tawon kuwi madu nggih napa mboten jenengan ombe sing ngasam auraten napa mriki Allahumma sholli ala Muhammad eneng darah tinggi eneng asam aurat eneng alhamdulillah diparingi waras krana barokah madu tawon nggih napa mboten Allah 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 lho ndak nggih to Pak Yai wong kula ndungu ngeng nek gak percaya jare templekno kupingmu anggar Pak cepetil Allah gak ngono kowe Allahumma sholli ala Muhammad dadi ning Quran nggih kathah kabeh isine bumi kuwi tansah tasbih karo Gusti Allah Allahumma wangsul melih konsepe Wali Songo menika sederhana mila Kanjeng Sunan Kalijaga menika nyipta tembang gundul-gundul pacul lah hafal ngono kok terus seluku-seluku bathok lah pinter tenan terus ilir-ilir nah bagus niku sak benere pitutur sing mengandung nasihat yang sangat luar biasa pramila sonten menika kula mboten badhe dalil daki-daki kula badhe ngudari tembang ilir-ilir nggih ayo dilagokno muga-muga ilir-ilir kuwi tembang racikane Sunan Kalijaga nek ning Jawa Timur dipopulerno Eyang Sunan Giri mulane mriko apa iku ya sorak hore nek ning Jawa Tengah ya sorak iya dadi racikane sing mencipta lagu menika Sunan Kalijaga teng wilayah Jawa Timur dipopulerkan cara bahasane cah nom-nom saiki diviralkan Sunan Giri teng Jawa Tengah Eyang Sunan Kalijaga muga-muga lagu ilir-ilir sing badhe kula bedah niki mengke mbeta barokah manfaat dhateng kita sedaya amin Allahumma amin len ilir aja ngantuk awan-awan kok ngantuk iki bawa dhisik lho ben etak-etake ben muarem len ileh tandure wasumilir tak ijo royo-royo tak senggah temanten hanyar bocah angon bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu penekno kanggo mbasuh tetet ira tetet ira tetet ira kumitir bedah ing pinggir dandamana jlumatana kanggo sepa mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah
sareng salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah monggo sareng wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah ilahi salli bil ummah minal afati wan nikmah wa min hamin wa min humma bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah sarang ler ilir tandure wasumilir tak ijo royo royo tak senggah kemanten anyar bocah angon pendek no blimbing kuwi luju pendek no kanggo masuk ketatira kanggo masuk ketatira kumitir bedahe pinggir pentomono sungatono kanggo sepa mengko sore kanggo sepa mengko sore mumpung padang bulane mumpung jembar kalangane yo surah iya salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah Allahumma shalli ala Muhammad. Para rawuh sedaya ingkang minulya mun ngertos artine dereng menika nek lagune hafal ta nggih lir ilir tandure wis sumilir sareng tembang menika nasihat yang sangat luar biasa ternyata di dalam tembang menika lir ilir tandure wis sumilir donya menika diibaratno sawah pari menika uripe teng pundi Bu uripe teng pundi Pak teng sawah sing nandur sapa sing muni lek kono mung sapa Allahumma sholli ala Muhammad pari uripe ning sawah sing nandur Pak Tani sing uripno Gusti Allah ora rabukmu ora mok rabuk pirang-pirang nek wayah abang ya abang nggih napa mboten kula wau liwat pundi niku wedho abang ngoten mriki mboten nggih alhamdulillah dadi donya kuwi diibaratno kalih Eyang Sunan Kalijaga kaya dene sawah dadi pari ditandur ning sawah sing nandur kuwi Pak Tani sing nguripno Gusti Allah menungso ditandur ning planet bumi sing nandur Gusti Allah awake dhewe sing gawe bapak ibu sing nguripno Gusti Allah Allahumma sholli ala Muhammad awake dhewe sing gawe bapak ibu sing nguripno Gusti Allah
Nek gak diuripno karo Gusti Allah ora bakal dadi. Nggih napa mboten? Pul sing do njaluk suwuk nang nggonku gak duwe anak pirang-pirang kok. Pengin ndang duwe anak. Berarti urung wayahe diuripi kalih Gusti Allah. Mula menungso kuwi sing uripno Gusti Allah, lahire memang bapak ibu ting sing gawe Gusti Allah. Dasar dalile Bismillahirrahmanirrahim. Ning niki dasar dalile tok. Mengke sing kula wedi kalih Pak Yai Abdullah Mustofa. Engko nak pengen artine sing konkret teko Pak Yai Haji Abdullah Mustofa ya. Dasar dalile niku. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Khuliqa mimma yakhruju min baini zulbi wattaraib. Asal usule wong nek sak pari wau teng sawah sing nandur Pak Tani sing uripno Gusti Allah, nek menungso ka bapak ibu dasar dalile niku wau banyu sing muncat ku anu teko anu ngono lho pokoke iku ketoke ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Takok Pak Yai Abdullah Mustofa. Pokoke dasar dalile kuwi wong saiki zamane virale Ustadz Abdul Somad wis sithik-sithik tekok dasar dalil kok. Nggih nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah eneng Pak Yai sing ora eneng kuwi. Kanjeng Nabi Adam gak ana bapak ibune nyatane ya lahir. Oh kuwi jalur khusus. Nabi Isa ora ana bapake ana ibune tok, nyatane nggih dadi Nabi Isa. Niku jalur khusus. Tapi umume dawuh Gusti Allah banyu sing muncat kok anu teko anu ya kuwi sing dadi awake dhewe. Allahumma amin. Sing nguripno Gusti Allah ibarat lir ilir tandure wis sumilir. Dadi wong urip ning donya kuwi digambarana disanepakno kaya dene pari sing urip ning gone sawah. Nggih Pak nggih. Nggih Bu nggih. Mulane ora usah sombong marang sepadha-padha. Kelekmu lho ambune padha karo kancamu. Mergake saka lho awake dhewe mangan nak pari to nggih. Mangan beras kok apa? Kok pari-pari kok apa? Gabah ombulet ngono. Gabah kok apa? Kok pari kok apa? Kok gabah kok apa? Kok beras lho kepiye? Dadi asale dadi siji saka sawah. Pari kuwi ditandur sawah, di apa iku dibabat dadi gabah diselep dadi beras dipangan. Mulane kelekmu ya ambune ya kaya kae blekatokan sawah kae. Mulane ora usah sombong. Awake dhewe kuwi padha, ape jabatan dhuwur kaya apa, ape derajat pangkat dhuwur kaya apa, ape gelangmu wis sampe teko sikut. Ora usah kok nggo klambi terus mok ketok semene, nek lambe mok ngenek-ngenekno ngono. Wah, wong kluwan tanggoku ben roh kabeh, nek aku ki wong sugih. Allahumma sholli ala Muhammad. Duwe ceplek cuwilik ngono mok kudungane kene mok ketokno ben wong roh. Lho kudungan kudune kan ditutup to. Lah lha apa nek kok buka? Lha anting-antingku anyar ben ketok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wangsul mulih mula menungso kuwi ora entuk sombong marang sepadha-padha, wong kuwi titah padha. Diibaratke disanepakke kalih Eyang Sunan Kalijaga. Napa niku simbahe Eyang Raden Wijaya inggih Raden Ranggajati inggih Eyang Ki Ageng Cetha. Sak apa iku wong urip ning donya kuwi disanepakno kaya pari sing urip ning sawah. Lir ilir tandure wis sumilir. Lah pari kuwi kira-kira nek tuwek slot dangak apa mendingluk Bu? Ora ana model pari kok tuwek kok terus tambah mbangak ngene ora ana. Nggih ta nggih? Intine apa? Wong nek semakin tuwek semakin bungkuk. Nek bungkuk ya kudu
eling karo Gusti Allah. Dadi slot tuwek slot mentes artine kan ngoten. Lir ilir tandure wis sumilir. Dadi donya wong urip ning alam donya kuwi disanepakno kaya dene pari sing urip tengene sawah. Lah saklajengipun lir ilir tandure wis sumilir tak ijo royo tak senggoh temanten anyar. Dadi wong sing urip ning donya menika disanepakno Kanjeng Sunan Kalijaga pari nek ijo royo Pak Tani Kluwan jenengan nilai sawah parine lemu karo parine kuwi dipangan ndep-ndep. Nek ngaringan ndep-ndep ning ngaran nek kene apa nek ngarani ya? Apa iku godhonge nyemimih abang lho. Oh sing godhonge kuning kaya untune sing nandur kuwi Pak Yai. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek cara ngaringan nek ngarani dipangan ndep-ndep karo lemu ijo royo seneng ndi? Apa iku wong tani to Bu Pak? Kula yakin wong kene wong tani kabeh. Apa iku nilai sawah ngerti parine ijo royo lemu terus ngemesno nek bahasane awake dhewe. Wis seneng nang ati. Senenge kaya nganten anyar. Nganten anyar ki seneng apa ora? Nganten anyar kok gak seneng nganten ra beres. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi apa iku tak ijo royo tak senggoh temanten anyar. Disanepakno kalih Hyang Sunan Kalijaga wong urip ning alam donya dicepaki rezeki, dicepaki jabatan, dicepaki sawah, dicepaki bondo, dikei bojo bayu. Saking ngayune iki lho, wong kluwan meling-meling kabeh ngene. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Salam pengajian wong wedok tok, wong lanang ra ono. Mosok kok Pak Yai adenan tok, aku ya isin lho. Wangsul melih tak ijo royo tak senggoh temanten anyar. Wong urip wong iku diurip ning donya disiapi samubarange kalih Gusti Allah. Omah diweki, rezeki diweki, pangkat diweki, sing dadi lurah, sing dadi sopir, sing dadi kiai, sing dadi kepala sekolah, sing dadi DPR. Kabeh iki lho difasilitasi oleh Allah, dicukupi kalih Gusti Allah supayane ben seneng atine kaya dene senenge nganten anyar. Nganten anyar kan seneng to, Bu? Lah etok-etok lali lho, Bu. Nganten anyar ki senenge dak ilok-ilok, pengene ya ndang bengi awan iki gak entuk. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nek wis seneng kaya mengkene bocah angon ya tak ijo royo tak senggoh temanten angan anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi aja mok leh. Bocah angon penekno kates kuwi aja mok leh, katese wong kluwan kudu penyek-penyek. Allahumma sholli ala Muhammad. Nenek sing lagono Habib Syekh, bocah angon kan ngono nah Habib Syekh sing nyanyekno. Nang ati mak celes koyo disiram banyu swarga. Allahumma. Dadi bocah angon penekno blimbing kuwi. Blimbing kuwi lingirane eneng pira, Bu? Pinter. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek blimbing kok liningane mimbar 3, ketoken 2. Ora sak wajare blimbing berarti kuwi. Blimbing kuwi lingirane 5. Artine napa? Nek wong urip wong urip ning donya diuripno kalih Gusti Allah, disenengno kalih Gusti Allah, diparingi napa mawon, nek atine seneng kondo eling karo Gusti Allah, manembah kalih Gusti Allah,
bocah angon penekno blimbing kuwi blimbing lingirane 5 berarti awake dhewe dikon salat sedina suwengi ping 5 alhamdulillah lunyu penekno kanggo mbasuh dodot tira senajano abot Bu tahajud kuwi abot apa enteng duh tenane kaya iya Allahumma sholli ala Muhammad jenengan ya sregep tahajud Bu sing gugah bapak apa jenengan sing tangi dhewe aku yo tangi dhewe Pak Yai wong aku kudu nguyah Allahumma sholli ala Muhammad ning nek kula sing ngantuk ya kula balik turun neh Pak Yai gak apa-apa Allahumma sholli ala Muhammad wangsul melih blimbing wiliningane ana 5 berarti awake dhewe kuwi digambarno kalih Eyang Sunan Kalijaga wong diuripne ning donya sing uripno Gusti Allah dicukupi kalih Gusti Allah seneng atine nek seneng dikon eling karo Gusti Allah salat sedina suwengi ping 5 intine dikon ngibadah maring Gusti Allah nek nggone nek apa iku ngore ngono kae lho wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Gusti Allah gawe jin lan menungsa ora ana neh kon nyembah karo Gusti Allah dadi napa niku artine bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu penekno kanggo mbasuh dodot tira subuh wirak rekoso nggih ra nggih senajan abot ya menyang tahajud senajan abot ya menyang Bu tak tekoni wong tahajud kuwi rekoso ning nek kulino dadi enteng nggih nggih napa mboten wong mendem kuwi rekoso apa gampang? Rekoso sing ngomong sapa? Tuku ndem-demane duwite larang nggih napa mboten? Ngono nek wis diombe dadi mendem ragane rusak nggih napa mboten? Ning dadi gampang krana ndekne kulino. Dadi barang kuwi ndi sing kulino kuwi dadi gampang senajan abot. Sapi niku nek abot to, Bu? Nek anggere awit pedet jenengan angkati terus lagi metu niku engko sampai teko babon jenengan kuat ngangkat krana apa kulino dadi senajan lunyu penekno kanggo mbasuh dodot tira senajan abot nek mok kulinakno insyaallah dadi enteng amin Allahumma amin konsepe wali kados mekaten Pak Bu mboten kok qala Allah taala fil Qur'anil azim mboten jadi enteng-entengan ben gampang diterima Allahumma mergae ngeten konsepe wali iki nomor 1 santri wi kudu kukoh bakoh gandulan lafat la ilaha illallah konsepe wali pekaten mulane jaman biyen mok lek maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil ngalamin mandine dak karu-karuan krana apa sambunge ati ning gone Gusti Allah tenan kukoh bakoh gandulan lafat la ilaha illallah zaman saiki walah fasih ngantek ora karo-karuan sing ngantek walah luar biasa tapi ora mandi krana apa krana ora sambung kalih Gusti Allah. Mula konsepe wali kuwi nomor 1 pondasi dasar kukoh bakoh gandulan lafat la ilaha illallah. Mergae konsepe wali ati kuwi nek mati wong kuwi gak ana gunane. Para rawuh sedaya ingkang minulya. Ati menika nek mati wong kuwi gak ning gunane. Konsepe wali kados mekaten. Mergae napa? Dadi wong sing atine mati dongane ora bakal dikabul karo Gusti Allah. Naudzubillah tsumma naudzubillahi min dzalik. Mulane awake dhewe cedhak karo Ki Ageng Cetha alhamdulillah ben kecipratan barokah karomahe. Awake dhewe tekan kene iki entuk kecipratan pasti insyaallah diciprati. Ngono lho. Ora usah ngiri sing are omonge alah wong ora jelas di voli dhisik pisingane sapa ngomonge.
wis ora sah gagas. Sing jelas silsilahe jelas wis disahno karo Kadilangu, disuwi kalih Eyang Panembahan Sepuh Kasepuhan Kadilangu. Kula sing dadi seksi. Nyen gak usah ragu, amok dikafirno ya lah ora apa-apa. Ngono lho. Ngono. Dadi apa iku amok dielek-elek lah. Sing penting jenengan tetep berjuang kudu eneng tantangane. Nggih napa mboten? Mun jaman dhisik ape entuk bojo nalika japel, kelingan Pak? Pak. Jenengan ape apel jaman biyen? Kira-kira seneng apa susah? Bengi-bengi seneng napa susah Pak? Orang nyaut blas Pak aneh. Malah golekane bengi-bengi, nggih napa mboten? Hamok liwat alas lah lho. Karena demi cinta. Hamok bengi udan-udan demi cinta. Seneng ora krasa, mergae napa? Seneng. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Jenengan sing nang omah ngenteni ya mlebu metu mlebu sida ta ora kok ora rene-rene. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kaya ngono kuwi, mulane awake dhewe nek cedhak karo wali kekasih Gusti Allah, insyaallah awake dhewe kecipratan. Amin Allahumma amin. Tekan ndi wae, Bu? Tekan budi? Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dada-tira. Menungso diuripno ning donya dicukupi karo Gusti Allah, atine ben seneng, nek seneng kon ngibadah manembah maring Gusti Allah. Mergae napa atine kersane mboten mati. Ngoten. Ati kuwi nek mati naudzubillahi min dzalik dongane gak bakal dikabul karo Gusti Allah. Apa sing ndadekno mati? Konsepe wali songo ngoten kados mekaten niku, araftumullahu wa lam tu'tuhu haqqah. Apa iku? Ngerti Gusti Allah ning ora gelem nyembah karo Gusti Allah. Ora gelem salat, ora gelem ala wong aku rasa salat ora apa-apa, sing penting aku eling karo Gusti Allah. Ki wong samin jenengane. Enek wong kene ngono kuwi. Teko wonge potonen. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi apa iku araftumullah walam tu'tuhu haqqah. Konsepe wali kados mekaten menika. Dadi ngerti karo Gusti Allah kudu gelem ngibadah, gelem apa iku nyembah, gelem salat, gelem ibadah, gelem zikir, gelem tahlil, gelem dibak dan lain sebagainya. Kersane atine mboten mati, nek ndonga njaluk Gusti Allah diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mergae sing dikhawatirkan para wali songo dulu seperti itu. Khawatir nek santri kuwi atine mati adoh kalih Gusti Allah. Nek awake dhewe gak gelem nyedak karo Gusti Allah, Gusti Allah ora bakal nyedak karo awake dhewe sing butuh kuwi awake dhewe. Amin Allahumma. Muga-muga awake dhewe kuat subuh apa iku tahajud, anyep-anyep tahajud bismillah, nawaitu bismillah krana Gusti Allah. Alhamdulillah ngibadah. Dadi dienggo ngibadah ati ben mboten mati. Lah napa nomor loro sing ndadekno ati mati melih? Sing dikhawatirkan para wali songo. Qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih. Quran kuwi diwaca ning ora diamalno. Iki ya ndadekno atine mati. Pramila wali songo ndesain piye supayane santri kuwi tansah eling karo Gusti Allah, santri tansah ngibadah maring Gusti Allah, dadi ben cedhak. Dadi apa sregep salat maca Quran sregep ya ngamalno Quran. Alhamdulillah. Jadi Al-Quran menika nak misale kok dia gak diamalno, wahyune dijabut karo Gusti Allah. Ngoten. Jadi nek bahasane Arab ngoten niku, apa iku? Apa iku? Quran kuwi nek gak diamalno, napa niku wahyune dicabut karo Gusti Allah. Jadi ora ana gunane menungso sing wis ora gelem salat, ora gelem ngibadah, ora gelem nyembah karo Gusti Allah, gak gelem maca Quran. Sing nomor 3 sing paling bahaya niku
itta'aitum annakum min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa lam ta'malu bi sunnatihi. Dadi sing nomor 3 sing paling bahaya konsep wali songo dijauhkan dari apa iku penyakit ini. Dadi santri ngaku umate Kanjeng Nabi ning do gak gelem nglakoni sunahe Kanjeng Nabi. Mriki ning MT Abu wagi 16 ya wis gak apa-apa. Sing penting ora sah apa iku tukaran. Wong 16 ya akeh wong sak kluwan. Nggih ra nggih? Non? 3 2 Ngen kula menika wenten MTA niku wong 2 til sak sak Ngaringan Mas Teh. Sing siji kuwi pegawai negeri guru agama, sing siji niku apa iku tukang sol sepatu. Dadi nek Jumatan apa iku njaluk izin karo musala Lensia niku dingi Jumatan. Dadi Allahu Akbar ya adzan barang ketone. Abane ki adzan barang. Tapi ya nggur wong 2 tok kuwi. Dadi sing komat karo sing khotbah ki ya wong 2 tok kuwi. Iku. Lah ndelalah pakane mati. Ngoten. Pakane mati ape dihormati tanggane gak entuk, omonge ape ditekani guru sejatine kono kok ndi mbah kok jabalekat ndi gak ngerti aku. Keri-keri gurune sejati jabalekat kok gak iso teko. Bingung akhirnya. Apa diapakno mayite pakane apa dipothok ya ora enak. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhirnya mara nang Pak Lurah njaluk tulung karo Pak Mudin. Pak Mudin ya senajan kepeksa ya menyang wong gugurna fardhu kifayah. Nek Mbah Mudin gak menyang repot, wong sak desa entuk dosa kabeh. Nggih. Ngilangno fardhu kifayah akhirnya budal. Ya nggur anake 2 terus karo Mbah Mudin ya witok nang kuburan sampai diurugi apa ku wong duduk kuburan kuwi dijagolno Ibu. Kok ta sing jagol kudu gak gelem. Ngoten. Dadi naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik pokoknya. Dadi apa iku wis ben kono gak kono nek kene ora. Alhamdulillah. Wangsul melih supayane ati kuwi gak mati tansah cedhak maring Gusti ingkang Maha Suci inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Konsepe wali songo ngoten niku. Nglakoni sunahe Kanjeng Nabi. Nek awake dhewe bener-bener ngaku umat Kanjeng Nabi kudu gelem nglakoni sunahe Kanjeng Nabi. Pramila dadi nek awake dhewe gelem nglakoni sunahe Kanjeng Nabi insyaallah tebih saking penyakit mati ati. Sing nomor 3 sing paling bahaya akal apa ku nomor sekawan akal tum nikmata rabbikum walam tashkurulah. Nikmat sing diparingno Gusti Allah dateng awake dhewe rina kelawan bengi iki kudu disyukuri. Lah syukur niku napa? Lah niku wau apa iku disanepakke kalih Eyang Sunan Kalijaga. Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dada tira. Dadi awake dhewe ngibadah kuwi dalam rangka menjalankan syukur sing bangsa laku. Nek jenengan pengen bales budi kalih Gusti Allah ora bakal. Contoh awake dhewe kasen nebus isin salat kuwi toh kadang telat nggih napa mboten? Allahu Akbar jam 12 menyang nang masjid apa engko masjide sing adzan. Allahumma sholli ala Muhammad. Engko sampai teko jam 2. Lho jam 2 lho mentalane. Tak kliwatno sik seprapat cah. Jam 2 seprapat. Jam setengah 3 kurang 15 menit. Salat zuhur. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi awake dhewe dikon apa iku disenengno kalih Gusti Allah, disanepakno kalih Eyang Sunan Kalijaga. Koyok pari sing urip nang tengah sawah sing nyenengno sing gawe ati bangga. Dadi nek wong kuwi seneng disenengno kalih Gusti Allah disiapi kon ngibadah kalih Gusti Allah senajana lunyu-lunyu senajana abota kaya apa kanggo mbasuh dada tira artine kanggo sangu
besok lek yen mati. Dadi kanggo sangu amaliyah ngono lho, sangu ibadah. Lah, lanjutane dodot-tira kumitir ing bedah ing pinggir dandamana jlumatana kanggo sebo mengko sore. Nika artine saapik-apike wong kuwi jeh duwe sing dumeni donya sapa dosa. Duwe dosa. Lah ditambal kon ndandomi jlumatak dandamana jlumatana ditambal nek nambal kanggo apa? Poso wulan Ramadan. Berjanjinan nderek tarekah, ngaji Quran, yasinan, tahlilan, manakipan dan lain-lain sebagainya. Niku dalam rangka nambal apa iku amaliyah utawa amale awake dhewe supayane buntet ngonek buntet kanggo sebo mengko sore artine dinggo sowan marak maring Gusti Allah. Ayo apa iku ayo sorak iya. Dadi apa iku dodot-tira kumitir bedah ing pinggir dandamana jlumatana kanggo sebo mengko sore. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, mumpung ijeh urip, mumpung ijeh dikei kesempatan kali Gusti Allah nak wis ngene iki wis ora iso apa-apa nggih ta nggih. Dadi artine ilir-ilir mumpung padang rembulane, mumpung ijeh sehat, mumpung jembar kalangane, mumpung dikei kesempatan kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Yo sorak iya. Nek Jawa Timur sorake sorak hore. Mergae mriko yang mempopulerkan Sunan Giri, nek Jawa Tengah yang Sunan Kalijaga. Dadi wangsul melih dodot tira kuwi apa iku ibadah awake dhewe nek buntet berarti awake dhewe kuwi hasil awake dhewe slamet sowan maring Gusti Allah, ajal sakaratul maut insyaallah slamet angsal pecah ingkang husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin amin Allahumma amin. Eling-eling nggih. Sithik mawon niku ilir tandure wong sumilir tak ijo lho terus tak segos manten anyar bocangon penekno mriki. Apal lho nggih. Artinya apal lho nggih, Pun? Apal pinter insyaallah awake dhewe dadi wong slamet. Dadi tembang ilir-ilir mekaten eneng napa niku nasihate sungguh luar biasa. Pramila ayo sareng-sareng mugi-mugi kita sedaya tansah cedhak karo para wali. Eyang Raden Rangga Wijaya iku min jumlatil auliyaillah. Mok dinyek lah, amok dipaido ya lah, amok di kafir-kafir ya lah. Tunggu waktu yang akan menjawab. Allah mengkene buka karomahe Eyang Rangga Jati utawa Rangga Wijaya bakal meledak. Apa ora trimo sak kecamatan apa iku Penawangan, bahkan mungkin iso apa iku go sampai teko kabupaten liyane. Amin Allahumma amin Allahumma. Kira-kira besok iki wit-witan iki mbabati kabeh merga ebek wong. Amin Allahumma amin. Saiki sing teko iki wonge karo jine akeh jine. Saiki besok akeh wonge ketimbang jine. Amin Allahumma amin. Muga-muga kita sami angsal kecipratan karomah saha barokah Eyang Raden Rangga Wijaya inggih Rangga Jati inggih Eyang Ki Ageng Cetha. Dadi sekedhik tembang lir-ilir sing kula jelasake mugi-mugi mbeta manfaat dhateng kita sami. Awake dhewe muga-muga iso kaya pari, semakin tuwek semakin berisi semakin dingluk. Dadi awake dhewe semakin tuwek semakin kenceng ibadahe, kenceng zuhute, kenceng duhane, kenceng tahajute, kenceng tasbihe, kenceng hajate. Insyaallah awake dhewe mulya teng donya, besok diangkat derajat kita mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma
Amin mekaten. Donganipun kula nyuwun Mbah Yai Haji Abdullah Mustofa sing ingkang donga nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih enten kirang trep ing manah panjenengan kula nyuwun pangagunging samudra pangaksami wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sayyidina wal akhirin wa sallim ala tabarakamu sahabat. Alhamdulillah. Allah Rabbana taqabbal minna Allah maghfirlana wa la tusaidina warhamhum kama rabbuka Allah masyaallah Muhammad sallallahu wa ta'ala min hajat syai'at wa tarfa'una biha min taqaddam baluna biha sallallahu khairat bil hayat wa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa mastaghfirna Khusus Sultan Syah Muhammad Al-Qadir Jilani radhiyallahu anhu wa radhiyallahu a'immat al-radhiyallahu al-tis'ah wa radhiyallahu Mbah Kiyagung Ceta Fatihul Qoryah wa radhiyallahu Syah Jabir wa radhiyallahu Jamil Auliya fil dalam Qoryah wa radhiyallahu Abana Muhammad Ceta wa amana ma tanah khalana khalatana wa khana khana Jumalah kubur melamu muslimat melamu Allahumma rifa'na derajat wa kafir'ana wa la musyad innaka mujibatan ya rabbi Allahumma ja'alna wa aulatana abna'ina banatina dzurriyyatina min ahli syahadah wa salamah min dunya ila qiyamah barakatika rahmati ahli kiram bahfiyatita wa la dirati jamil muslimin muslimat wal mu'minin la qiyamah rafa Rabbana dalam nama Muhammad tarhamna lana qurrata a'yun waj'alna qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma ya Allahumma syarikana fi asya kama asada hadal qasari wa sirana ziyaratal haramain wa salamah Allahumma yasir alaina ziyaratal haramain wa salamah Allahumma yasir alaina ziyaratal haramain wa salamah Rabbana dalam nama Muhammad tarhamna lana qurrata المتقين ربنا بك حسنة وقنا عذاب النار محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله من العالمين Hadirin hadirat rahimakumullah. Demikian acara peringatan Haul Ki Ageng Cetha yang ke-15 telah selesai. Ditutup dengan bacaan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Dari kami apabila ada tutur kata yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.